Lek bos, arep takon iki lek. Tip carane selingkuh kuwi ben awet iki piye lek? Gampang. Yang pertama, kowe aja sampai ngrembug babakan materi ya, pemene ngrembug babakan kono gini. Sing keloro, kowe pasangan selingkuh aja sampai saling cemburu ketika pasangan selingkuh kuwi bermesraan karo bojone. Sing ketelu, aja sampai kowe mikirke pasangan selingkuhmu. Kudine ning kegawa ngimpi terus sampai ngindur nyebut jenenge pasangan selingkuhmu. Ah, kowe iso bojomu iso curiga. Nah, terus sing kepapat kuwi aja sampai kowe nyimpen nomor teleponnya pasangan selingkuhmu. Lan ra entuk kowe menghubungi. Terluwe-luwe, pomene aja sampai kowe iki ketemu karo pasangan selingkuhmu. Tatap muka aja sampai. Oke. Syaratnya ra gampang, Pak. Hah? Gampang, Pak? Gampang, Rek. Gampang marai emosi.